niku asli mas. Asli. Diwujud ke. Oh. Mulu nangkuno diwujud ke kue kambean ali konjogo tekan teng pinggir kali niku. Kambean sejatine kali niku kali ini dewe janjane. Neng diwujud ke niku. Buatan buatan sana pun ya. Ge ge. Nek ngawo tekan iki tongkatku mau tekan ni nak amok mau jaluk tak kek ke. Neng iki tunggu nono barang masih diwujud mas kambean kon nunggu ni kali. Tekan di salah nanti berat jadi nogo. Lah bagone asate manggone nang jero ati Pak niki sing diarani niki nang urip niki weneng ya weneng wenang lan jenengan gadah kewenangan napa kewenangan niku ndadosaken wewenang ing alam donya menika ndadosaken dhewe kewenangan ngemong jiwa raga ngemot kahananane pucuk rambut tekan ing jalamaan dipun jaga dipun reksa. Niku mulai nangkene tulisane kali jogo jogo niki pucuk rambut tekaning adalah maan. Niku hakikate jogo niku. Kali niku maksudnya? Lah kali jogo ngalipai pucuk rambut tekaning adalah maan. Oh. Monggo Mbah Atmo dipun lajengaken ujangan ingkang winginane nika. Nggih, ajeng nerusake lampah niki kersane ndang iso dirasake kawula nggih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sedaya kula ngaturaken sembah sengkem dhateng panjenengan Gusti Allah Taala, sedaya kawulane panjenengan kula panjenengan gesang teng ngarsa padha menika dadosaken tudal tuladening para bangsa. Sageta nglegawa nglegiwa saking kersane Gusti Sang Agar Jagat kang gelar jagat Gusti Allah Taala sing kuwawa kula namung sadherma kawula namung sadherma tuladha kangge kalone dening kalone Gusti Sang Agar Jagat nggih. Semoga Allah memberi kekuatan kula panjenengan pucuk rambut tekan ing dilamaan kanthi anten kelenta-kelentune kula anggen kula matur utawi kula ngucapaken kurang leres lan kurang paras ibu saged dipun ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Sakat menika ndadosaken manfaat kula panjenengan sedaya ing dhateng kawani Gusti Sang Agur Jagat. Jagat cilik jagat gedhe saged ngeterapaken purba wasisa nampa kayubawan kamugan kamulan kedrajatan kinasih marang sanes Gusti Allah Taala. Rinten kalawan dalu menika ndadosaken umat Gusti Allah Taala ndadosaken dados kamulyan ingkang jati jati kang mulya nggih. Saged ta sedaya menika diseseni dening sekabate para malaikat lan para nabi, para wali wolu Sunan Kalijaga sing ngeterpno ing tanah Jawa ngeterpake kawulan dasih berbawa siswa tulung tambah donga pangestu kula panjenengan dipun tebihaken dening Sengkala tebihaken dening Angkara Maka tebihaken dening Kudu Rencana tebihaken dening Angkor Cidro lan kawulaning Gusti mugi-mugi kula panjenengan diparingi kesadaran sumrambah sumrambah semales sendika saged paring entuk kang swargane kang maha kuwasa. Amin. Ridha Allah taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ridha Allah taala rahmanir rahim ya Allah. Niki nerusaken lampah nika lampah tujuh nika niki ana siasat kangge kula kiambak menika ndadosaken umate panjenengan sedaya menika urip ngaurep angenger guru sejati. Urip niku namung sing dianene urip niku uripe batin kalih uripe pikiran gitu yeah, manggone teng pikiran kalih teng batin kalih teng akal kalih teng budi pangerti dur budi nang iki diarani gedat tolah sirolah sifat olah sifat urip nggih yeah. Kula panjenengan sifate urip nggih lan niku sing diarani urip nah ngarep ngaurep ngaurep ngarep ngarep kula panjenengan niku manggone teng awake kula panjenengan manggone nang gone asoro asoro ki manggone nang gone niki niki sirah sirah niku wonten pitung perkara
dununge ana pitung kak wujud ndadosaken 28 ukara. Niku sing diarani sirah. Lah iki diarani tenggene ngurip nggih, mincing ulo dari napa ngono. Wancine. Wancine. Lah niki sing diarani ngengker guru sejati. Sampean pun gadah guru sejati sedur papat lima panter niku diarani lima kanggo jemenenge urip. Sing loro niki sih nagih janji golek sing diarani mukti karo mulya. Mulya niku manggone teng iki, Pak. Mulyaning segoro nggih. Niki diarani kamulyan. Kamulyan negarane mukti. Nek tandarane mukti diplanenge dari dene dadi niku sing diarani guru sejati. Lah nek ucapane wong Jawa jaman rumiyin cara ibarate lelaku niku ndadosaken guru sejati sakjroning jabaku sakdiriku dadi kang guru sejati. Iya ta? Lah niku diarani niki diarani ngurip guru sejati nggih. Terus niki manggon tenge guru sejati sejatine kang urip wening wenang nggih. Angenger angkara murka kula kawula ning Gusti. Gusti niku wonten tiga. Gusti Allah niku Gusti panutan, Gusti Surya bulan. Bulan niku Gusti rembulan, srengenge diarani Gusti panutan. Lah kula nggih gadah Gusti baguse ati. Nggih. Lah bagune ati manggone nang jero ati Pak niki sing diarani niki nang urip niki wening ya. Wening wenang lan jenengan gadah kewenangan napa? Kewenangan ini kan ndadosaken wewenang ing alam donya menika ndadosaken duwe kewenangan ngemong jiwa raga ngemot kahananane ing pucuk rambut tekaning jalamaan dipun jaga dipun reksa niku mulai nang kene tulisane kali jaga jagane niki pucuk rambut tekaning jalamaan niku hakikate jaga kali niku maksude lah kali jaga ngalipae pucuk rambut tekaning jalamaan oh. Mula nek niki ngleleh niki ngletak iki mboten kuat mlaku. Iki mboten. Iki kan kali niki. Nggih. Ah niki kali iki mriki tekes guru. Mula kuwi kan ngelipai. Lah niki nek weteng wae kan mlakune nggih enteng apa? Nggih. Nah nek weteng iki ngleleh kali ren 7 dina penting mlaku mbok sikil mawon mboten kuat apa menah sirah ngletak iki. Heeh. Lah niki sing diarani kali jaga. Jaga kanan kiri karo wonten pucukna betekane dalamaan. Nah berarti Kanjeng Sunan. Nggih. Menawi Kanjeng Sunan Kalijaga niku namine Kalijaga mula jenengna Sunan Kalijaga. Nah nggih, riyin niku pas tasik sugeng, napa leres lelampahe niku nunggoni teken ten ya. Pinggir kali niku napa sanepan? Niku asli, Mas. Asli. Diwujudke. Oh. Mula nang kono diwujudke kowe kambeke nalika jaga teken ten pinggir kali niku. Kambeke sejatine kali niku kaline dhewe janjane ning diwujudke niku mboten sane po nggih nggih nek ngowo teket iki tongkatku mok tekeni nek amuk-amuk jaluk tak kehke ning iki tunggonono bareng wis edut mas kambeke kon nunggoni kali teken diselane jebret dadi naga jeblokne blek teng pinggir kali jenenge kali Anggro niku dadi naga besar ngubet awakipun sejatine digubet niku diubet-ubet ben rumangsa lan krasa. Nek kowe ora gigu ora krasa, berarti durung ngakoni kowe percaya urip. Bareng wis ndek krasa jebret kambeke namung ngeten tok. Jelek udar balik tekan meleh. Naga niku. Kaline niku ten pundi, Mbah? Niku teng daerah teng daerah Senggoro. Teng daerah Senggoro sumping Senggoro mriko. Daerah Temanggung. Oh. Niku daerah Senggoro mriku menika nek dites teng mriku kalih Kanjeng Sunan Bonang kon ngebun sakjerone kahananan nek durung titi wancine entuk wejangane dening Sang Maha Kuwasa ora entuk bongkar dhewe ngenteni aku tekane kene kan ngoten. Niku sejarahe. Nah niku bukti nggih diwujudake mulai dari ini pring kuning pring diarani pring gading. Gading iku aja aduh aja cedak tapi kowe kudu sanding Gusti Allah Taala. Percaya tibakno jiwa ragamu pepetno nang jroning sukmamu lan ragamu pasrahno Gusti Allah dadi sumanding. Mula dadine pring gading tekan iku kuat kene.
Ngoten. Niki tengene Kali Jogo nggih. Niki nggih pimpinane Kelim Jogo sing kula wedharke niki. Niki. Dadi nek kepengin weneng menepno kahanane negara, wenang dedekke wenang ing kehidupan, anggeger angger kehidupaning lesan, mripat, pangingal, pandeleng, singkirno. Niki ngeger niku. Nggih. Negara niku maksude awake piyambak niki. Niki kan negara niki. Iki negara to, Pak. Niki negara niki nek negara niki panasi wong panas lah dadine negara bubar iki. Darane wong welek terus nuwasu pengpengan lha iki amarah tukul kan susah niki negara. Dan niki segoro niki negara. Oh alah. Ya Allah nama lae Gusti Allah Taala niku darane Baitullah wa anu taqulum rabbikum adu niki. Iki dudu dodo dudu susu ana niki negara. Negara segoro. Nggih, niki jurang niki segoro negara niki lautan. Niki. Nek segarane niku tenten kan dadine weneng. Mulane niki tanggane neng ning cipta titis toto tetip tenten titi titis nih. Nah niki kudane tajemno mripat aja mripate mriki. Nggih, nggih. Negarane di hidupno, ngoten nggih. Kene ana kocane ana rasane. Nek kocane kan rasane kan kena bengi lho. Nah niki Pak, niki tak dunungke satu-satu. Kawulane Gusti sedaya nuwun nagih janji nalika lahir. Nek kowe wis janji urip nang alam dunya takeki perjanjian. Yen wis takeki perjanjian kawulane nembah nipun anggone Gusti aja mung dandani titiwanti, aja dandani mung gerbene nggih. Niki nanggone Gusti manggon kanggone Gusti. Siji nembah nanggone Gusti Allah Taala, loro nembah nanggone Gusti yang sepuh diarani wali katon. Wali katon iki yang sepuh. Wali katon iki yang sepuh kiambak diutamakan. Sinten maksudnya? Wali katon niku yang sepuh kiambak sing lairke niku ya. Naminipun wali katon. Bapak ibu napa bapak? Bapak ibu yang pertama bapak, sing paling ibu. Asli ibu. Oh, sing ngibul okay. Sang sasi, yang kedua niku bapak. Bapak iku wiji. Wiji niku mulai wiji niku dibayang-bayang temuti purun. Tapi nek tanah dengok-dengok nang kono winae nang semak nang dadah kono winae teko kono niku nggih ta iki teko banget nggih wali katon nggih Mbah niki wong tuwa niku wali katon jane ini wali katon mulai enek wong duwe anak wedok kok dadi wali napa mboten nggih lah iki ta lah katon iki nggih diarani wali katon niku sing diarani wali katon niku tang sepuh setri berarti sak derenge ibarate menawi gadah tiang sepah kapundhut nggih. Yeah. Sak derenge rutinan ziarah yeah. Makam wali-wali songo nggih. Tiang sepah riyen niku sing paling utama. Nggih, nomor tiang sepuh nek pun gadah keluarga nek menawi gadah mertua nggih. Tiang sepuh ya Mbak Riyen kalih terus nembe tengene maratuwa, nembe berangkat delok sadung kalih tiang sepuh. Tiang ini jerbudi mawibo mukti anak kang bakal mulya. Menawi tiyang sepuh sampun ridho, uripe anake bakal mulya. Nggih. Lan niku didongake mawon nek ndongano tiyang sepuh dinarani Bismillahirrahmanirrahim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususan ilah qodrati ruh ruwe ibuke. Ruh nggih. Ruh ngancik ing alam 3 alam 3 alam 3 alam 3 alam 7 alam 9 alam 11 alam 12 alam 13 nggene panggonane Gusti Kang Maha Agung iku kang jejuluking linggih kursi gading kencana ukir. Diladeni widodari sekedhi dilayani Gusti didampingi dening sagabat para malaikat para nabine nalika sesegeng sesugeng eling kalih kula sakniki sampun mantuk dhateng swargane Allah Taala dipimpin dening Gusti Kang Abaro Jagat Kang Agung ing alam kaklanggengan. Dilayani widodari sekedhi apa yang radi kekarepane dicepaki dening widodari sekedhi Sang Prasanga nepake dedaharan. Ngoten. Niku nyuwarga kaya tiyang sepuh. Lah kadang kan tiyang sepuh sampun kabeh. Dedahan teng alam mriku nggih wonten dedahan. Lah niku gondo niku. Oh. Dadi mangene gondo kang arum. Mula anak swarga niku gandane arum, Pak. Ngoten. Menawi kangen, Mbah, kali tiyang sepuh sing sampun kapundhut nggih. Nggih. Enten tata carane napa mboten supados dipanggihi lewat mimpi atau pripun ngoten. Saged. Pripun niku, Mbah? Tak kei rahasia. Oh, nggih. Saged masalah niku nggih. Niki pun ngancik teng mriki nggih. Nggih. Sifatullah, wujudullah, nggih. Sifatullah, wujudullah.
seluruh dunia nyebut nanggone Gusti Allah, tapi di rumah di kepercayaan nanggone Gusti Allah. Nyebut nggih. Nyambung sebutnya anten tapi batine dukung tekan. Iki sing diarani sifatullah, wujudullah. Wong yang sholat tapi pikirannya yang melayang. Mikire utang, mikire iki bojoku kono rene dan itu. Jadi tidak fokus. Malah diarani sifatullah, wujudullah. Dereng tekan atine. Sholat tapi orang nganggo syariat, nganggo syariat tapi orang tekan gini. Jadi hati ini kok buatan mandep. Intinya sholat, bismillahirrahmanirrahim, blek lidah. Pun rampung lidah seling pegawaiannya. Ini sing darani sifat Allah, sifat wujud Allah. Ini darani wong sholat, sing durung tentu, sing durung mandep percaya. Sing ngucap lesane, tapi intinya durung tekan. Ini darani wujud Allah. Jane ndam salati bener ning durung tutup mulai dening tuloh durung tutup ngene Gusti Allah. Nggih. Atine. Iki cekake nggih. Nah iki terus sipate kang maujud ndadekake kerugian iki cara teruse. Sifat manusia mulai dari yang ini nih, sifat Rahman, sifat Rahim, sifat Wujud, sifat Rahman, sifat Rahim, sifat Allah. Kabeh niku jane pun percaya Gusti Allah ning aja mung lisane tok. Iki dibening ati. Iki, Pak. Dadi kanggo kebeningan Kang, mulai darane Kang Wujud. Iya toh. Lah niki Rasulullah suruhlah disuruh kon percaya Gusti Allah. Ya. Nah, nek percaya Gusti Allah, monggo Gusti Allah Taala iku nguasai sak buana. Sak buana sak ing jagat raya sing tanpa ana watese. Niki nek ora percaya bekno segoro kidul sampai segoro tepuk dadi siji bundher sermboten. Nggih. Jagat iki kan bundher. Mula dadi nek wis bundher kembali hidup kudu kembali di alam langkung. Mula mbeki kembali. Nah, ini darani bali tum anahu atakulum. Mbah, menawi yang tentu yang kau pundut lo tasik penasaran. Iya. Kan biasanya di talili ini ku tigang dinten. Iya. Iya, pitung dinten. Sekawan doso, setunggal atus, sewu dintene kan iya. Iya. Nah, ini ku rahasiane nopo terus sak mantune sewu dintene ini kok mboten dikirimi dunga malih nopo sampun minggah tenalang-alang kumidir nopo pripun, Mbah. Ya, ini ku sengaten nek masalah ini ku kanggo numpun masuk datang malam kelenggan dan mereka yang tenik itu. Kan langgan nih ya. Dan niku ditalilke dipidak pertama kan dipidak nggih. Dipidak niku pasti. Cara nek cara mriki midak telung dino. Oh nggih. Telung dino. Telung dino niku nganggo tatanane para malaikat niku sedaya sing nggawa sukma lan nyawa lan roh. Roh sing kanggo apa kleru roh jahat apa kleru kanggo roh muslimin apa karo maut nama roh sing dari sah nggih. Kan ana roh tiga. Lho, berarti roh niku macam-macam nggih. Niku mulai ini kan ada ujian telung dino. Kados bapaknya wau diganggu roh jahat. Ya, nonton niku. Roh jahat niku wong iku urip ning kulino jahat. Nenungi wong nyareti wong. Maksudnya pripun, Mbak? Itu roh namine roh jahat niku kan nonton niku. Dadi roh jahat niku anange mung njaheti manungsa lho, Pak. Oh. Iki jenenge roh jahat. Tapi nggih manungsa riyen. Nggih, asline nggih manungsa asline riyen. Oh. Ning asline roh jahat. Nggih. Dan sing dene ini roh muslimin pasrah bungkukan karo Gusti Allah Taala. Niki sampai tekane donya temane alam lah langkin. Ya diarani seh roh seh. Roh seh. Ning dinane roh seh niku miseh sangga kahananan. Duwe rezeki kurang akeh. Mulih teken rono. Mulih teken rene. Iku sing diarani muja pamujan. Oh, Allah. Iku jane roh paham-paham. Nggih. Lan iku lha sedaya niku wau, sedaya niku mboten kula ngarani sapa inten mboten nggih, namung kanggo irungan roh nggih. Niku dugi panggonan, Pak. Telung dina, pitung dina maujud kang mantik jagat pitu. Jagat telu wis dinciki kantun jagat pitu. Dadi kula panjenengan nyawa sukma roh ruwe dhewe niku ngantek jagat itu. Lah mulai dene Rahman Rahim jagat itu ngantike nanggone diarani tul wujudullah niki. Pitu. Mun dene alam pitu niki tullah niki
sampai tekan ini ki maujud wujud nonong wajud jagat itu jagat itu munggah tenggene jagat 11 mula patoke jagat iku 11 11 niku kanggo tetepe kula panjenengan mula nek 11 niku kan kepatok apa tapi nek ditunung kan loro nggih soalnya arep ngadapi rolas nggih gitu? Nek rolas kuwi nek wis roh awak iki dirumati, diragati, dinikmati, dirumati. Sing siji hek sapa? Rolas ya ditumpuk dadi telu. Mulai jam 12 nek ora tumpuk apa? Nggih. Tumpuk. Iya ta? Nggih. Nah, kowe wis tengah-tengah ing jagat iki, kowe mang iki cara wujud ketok niku nang tahanan kantor polisi. Ditahan iki jam 12 niki. Niki dadine nek masalah niku niki tahanan, mulai bedeg ding-ding niku tumpuk, niki nahan. Nahan. Ditahan roh sukmane niku ditahan ta mriki. Engko perkaramu ndek nalika urip nang alam donya iki akeh aleke apa apike diitung. Totalan carane totalan. Nah, wis totalan kok akeh diimbang akeh. Akeh sing mboten bener. Ya kaya panggonanmu nang kono kae. Lebune nang kae nang kantor kae ngoten ta Pak niki cara wujud kasarane nggih Pak kasarane ngoten lan nek imam sithik tak imbangno ki tak dosok kene engko di engko ana pertimbangan meleh ki penake gowo mrono ki penake apa gowo mrene kan ngoten Pak niki nyuwun sewu niki cara gampange ngoten nggih lan nek pun digi 11 12 temengane mriku 13 wis dunung nek kowe wis mung sak mene kimbangane takok oh sing jeneng jogo kae iki entuk mlebu nang swarga apa ora. Lah niki terakhir nih. Dadi tes terakhir niku mulai dalani ru'yat. Oh berarti mergi enten tes-tes munggah-munggah wau. Mangane terus dikirimi donga niku wau. Nggih. Dadi persis niki Pak. Persis nang alam dunia niki lho. Oh. Dadi pucuke rambut tekan dalamane persis gelare jagat niki. Persis tatanane negara niki lho Pak. Persis nggih Pak. Persis niku plek teng awake niki. Cuma kantun mulai ngorek ini le temindak sing apik le aja melanggar wong tuwa, kersane ora kena perkara, nggih mboten? Heeh. Nggih mboten ta niki kasarane nek ngoten niki. Lah ini ki kersane ora kena perkara karo mulai di seseni malaikat papat lima panter pitu kang tujuan kon percaya karo Gusti Allah kan niku. Kon percaya wong tuwa, percaya Gusti Allah, percaya taat pemerintah, taat negara. Kabeh nek ditaati kan selamat ta Pak. Dhe kewenangan ibaratnya aku ki dadi wong sing ngene, dadi wong ngene aja. Soale ki kok ana tuntutan ngono. Lah ngoten apa? Dadi mindak anak bener apa? Ora sapa sing ngapain tuh sinten. Nah sebenarnya kene sing nganggo tatanan, nganggo tuntunan, nganggo tatanan nggih ta sedaya wis diterapno. Lah kon hidupan mulai nggih ta? Lah niku sing diarani besok diarani kawula sing iso ngeterpake nek dadi pangkat iso ngeterpake kawula istanata negara ngoten nek dadi pangkat nenggoni pangkat derajat iso ngeterpake kawulane niki diarani tututan dadi tuntut ngeril lan kahananane ngoten dadi bukti lan wujude ra ngoten apa nek mboten dititeni saka dalan ngudarasa kadang wis nyekel dhuwit akeh lali diil merono mrene kan kateng awake iki Mbak. Nggih, kados niku. Dadi sing sangsara awake amban mboten. Nggih mboten. Dadi kon ngati-ngati niku teng aja nganti kena sangsarane awake dhewe ngoten Pak Mas. Dan iki ngajine niki ngudara setem iki Pak. Nek sedaya sae kula niku mboten ngalek, mboten ngaruh-ngaruh kula moh mboten kula. Niku Pak tenan. Jadi langgeng tan kena nek wah nek wis nang alam langgeng ora sapa lah. Iki aktivitase tiyang rohe tiyang menawi sampun ten ngene alam langgeng niku nopo Mbah? Ya sing derene alam langgeng niku alame Gusti Allah Taala. Oh. Mulai jagate 13 nek apa tak ngitung Pak, 39. Lelengane manusa 9 wis dinggoni 10 nang gunpunan kok. Jadi, lape nanti yang nambun-bunan? Enggak. Acing gulek napa neh pun tembur ki. Iya dah. Wah serasa pola yang nambun-bunan. Ini kini jasa pola niki pola niki sakit pola. Tapi napa tembur ki buat sakit pola. Wes dilanggeng nanti nih Gusti Allah Taala. Mulai dari nih bun-bunamu lo dilon. Iya betul.
wong wali niku tanah mawah Pulau Jawa di Jenosongo ben wong-wong iki bersane do urip kanggo bibite tanah Pulau Jawa kanggo bibite nang alam dunya, Pak. Penutup saya di jenar, mulai dikon balik di se, amar gua niku repot, nonton ini tak duduk napa? Baik cerengan naik uang lah. Jadi penutup niku darah ni ada siji biak nol, ada sepuluh biak nol, mulai darah ni penutup, darah ni si hitung hitung mati ni kan siji tukar sepuluh pak atas se, di ni tukar satu sah bosek. Mana siji garas sepuluh, siji garun nol lah pak, ikan bolong ah, lain siji jadi jaga teh kulo panjenengan niki. Dan ini di udara ngalor, ini wabal, ini bolong, tak, ranatan, mulai penutup bundir ini penutup, ini bun-bunan ini ini Pak Dudu saja, cetanya itu mereka dan hun fayakun tidak bisa pola dimanapun kamu bun-bunan sudah selesai hidup pranatan wis gak usah pola, wis di pranat, wis buatan saja pola bontan itu. Nyes nang bun-bunan pun apa? Wis mbun pol mentok. Umbun niku kebuning jagat. Iya ta? Niku rahasiane pun lengkap tenan awak sak kujure manungsa. Niku niki mulai nilai nang dhewe raga dene dhewe niku kudu ngerti arene kados ngaten niki wae. Sampai niki 14 ayat mawon ngebeti teng sirah tok niki. Kalih teng mriki durung tuku dodo tak 30 ayat sampai 20 ayat. Dan nek pas dikoreksi jebret kok tak duduno tek iki lho ngene. Dadi pun ngerti wis roh dalane kudu roh dununge, nek wis roh dune kudu roh papan dununge. Tak ngoten apa? Lah wis roh ngene mbah mau saleh. Lah wong ngene di disane mbah lali. Nah, kok tiang-tiang saged mangertosi kapan kapundute jame dintene niku rahasiane nopo Mbak? Niku anten rahasiane iki. Anten rahasiane Pak. Jadi rahasiane niku kok sing tak udari niki mungkin ndek bincing nek ajeng dipundhut sing koso sak jurne 2 taun. Niku wis dikeki ngerti. Oh. Ngaten. Pun dipesanjangi piyambak. Nggih, niku disanjangi piyambak ning jenengan klebon sinar. Sinar biru niku lho Pak. Sinar mlebu jret murup dadi putih. Niki mungkin jalma jujut ya kaya kadining nabi atau wali jilma sinar niku wau ngandani besok tahun niki kuis arep di gue balik neng panggonane disukani ngerti dan niki nek pun lulus mungkin kados ngoten niku.